Putra Singa Manggajaya Kiprah Dadak Bar 3 ayo kemanten nih dulur-dulure dulur-dulure Bapak Goyil atau Bapak Andi monggo ditumpak ke reoke Bapak Suhut Sirko Madu Rejo ayo alon-alon ya yai ha he ho he Tari Dadak Prak Tari ala Putra Singa Manggajaya dan didukung oleh Didi Audio Sound System. Co-co-co tarik-tarik deh alenteng alir arjen pulau genteng sari bergoyang bersama Putra Singa Manggajaya. Iya Pak. Terminal Madiun Ngawi Gondok. Oh. Ora bakalan ngalekake. Monggo, kemanten-kemantene. Biyen jenenge semono. Putra sing mau saya. Kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Tarik, tarik, sis. Semoga. Yen aku kangen, kangen karo seliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning jompetku. Yen aku kangen, kangen karo seliramu. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Sendolanku ora bakalan aku ngalekake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu.
si Alvito di Tumane. Alon-alon radio. Londong ewang para raga. Putra Sila Mangku Jaya pimpinan Pak Suhut pribadi hadir dari kawasan Padrejo Kecamatan Pasirian Kabupaten Tingkat 2 Lumajang Indonesia. Ada Celo RT audio syuting, terima kasih. Dan ada juga DD audio, terima kasih. Alon alon ya, ya oh. Cocok-cocok Diego yang bareng Putra Sila Mangku Jaya. Si kebangun saya api galau Iwati teko
Alon-alon ya, Ger. Kira nih narasi rupa ditokno Rocky Gear. Ha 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 ha. Ayo. Iki lho blondonge wong Ponorogo.